ketok asline Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Suwita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT-RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae jajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku.
Tututunto kagatengaran tersundir nayang jati kapak kalimo candala pate ulo lanang ing mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempa. Sinten gamatan ing padukuhan Karang Kadempa menika ta warnane abdi kinasih negari Ngamarta. Lenggih Ki Ora Semar Badranaya. Ya Kyai Ismaya Dewi Buddha Manangunung, ya Nayantaka, ya Puja Gati. Terus ajuken lenggah padaning pendhaping padukuhan. Nampi rawuhipun sangganing para bendra lan curing para Pandhawa. Satring ngrang dukung bola Pambang Antasena, satring pringgondal Raden Gatotkaca semawana satring jangkar Raden Antarja. Datan kantun sangganing para putra. Dadi grawulaning kalih Ora Semar. Mira sigra murwani pangandikan dadi kumangrujining pangandika Kelurahan Nayantaka ing dereng kababaring lisan. Semuriris eko balik Titiani kondolone Tresanya purnama sasi
Rarajating raja Kamuryan bos Sunyaluri Rora mangrehing upama rono tanpa patuti Hatilar silastuti Sucana saracana kelo Kekekukek sakdulita mel kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu dinamung sak sudung kula kok kerawuhan para priyagung Ndara Antasena wilujeng rawuhipun Den pangestune kakene Semar slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya kek ampun ngowahi kula niki ming batur kula niki ming Panakawan panjenenganipun menika priyagung lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi kula le nampa kok tida-tida arepa kakene Semar ki minangka dadi kawula saumpamane Panakawan derajate nuwun sewu ming batur ning antaraning Antasena karo kakene Semar kuwi sepuh kakene Semar mula ora ana alane ning ngatasé Taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kae nggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih Den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kakang Siwa Semar wis tak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Ndara Antarja bekti kula ya wa Semar tak tampa tiba sepadha-padha bekti kula Ndara Antasena ya nula garing tak tampa pangestuku tampanono ya ring kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Ndara Gatotkaca bekti kula ya nula garing tak tampa Ndara Antarja bekti kula ya nula garing tak tampa bekti kula kunjuk Gus Ndara Antasena piteluk tak tampa pangestuku tampanono Ndara Gatotkaca bekti kula ya piteluk tak tampa Ndara Antarja bekti kula Den ya piteluk tak tampa Ndara Antasena bekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe bekti kula kunjuk Ndara Antarja ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono nun nggih dipun sekecakaken hanimun sami lenggah ngasta napa niki mau ora nggawa apa-apa Bagong waduh wis jan wis paling ora juragan ki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ra ketang gula ya Tru mbok ora ndremis-ndremis Bagong arep kanan kaya ngene iki awake dhewe iki iso obah dadi ora banget le ketok le miskin ke banget aku ki miskin terus sombong ya heeh enten apa Den lah kok sumengko tindakipun sajaipun ngemu wigatos jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang tak tampa kek Jawata bakal matedhake kanugrahan ya ki kang aran Wahyu Katentreman mongko nalika semana aku sarembug karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahane wedine jejering titah mono marang sumendhe marang panguwasaning kodrat yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun ewadene ora ya ora dadi ngopo wong nyatane wis dingendikake para sepuh siji Pesthi loro Jodoh telu tibaning Wahyu papat kodrat kuwi sing asta marang panguwasaning dat kang murwing dat nggih leres lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ingkang abdipun Semar
Miturut sabdaning dewa sing tak tampa, tembang rawat-rawat bener tombok bakul sinambi wara. Kakekne Nayantaka kuwi dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Mula tumutune aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja njujuk marang Karang Kadempel yen pancen tumedhake kuwi ana papane lan ana arane. Papane menyang endi, seranane apa, aku saguh upaya. Ewadene kakekne Semar ora paring dawuh. Tegese tak anggap yen to kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa. Sabar Ndara. Kula pitados panjenengan menika tasih muda. Mila menawi gadahi panjangka menika adat saben sok keladuk wani kurang geduga. Luputing petong anane mengoso niku adat saben wong enom kaya ngoten niku. Ning kula aturi sabar. Kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep kaliyan menapa sampun kula tampi saking dawuhing dewa. Panjen Semar dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku wau. Yo. Ning kula ya diparingi sasmita. Nek wahyu niki ampun nganti tiba enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman. Merga wahyu niku nek dawah enten angganing titah mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking wahyu. Wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat ning malah ngobar jagat saisine. Ning nek wahyu niku mapane trep mapane pas teng wadake titah niku bakal ambabar katentreman. Mula gandeng kula pun disasmitani dening para Jawata sapa to sing bakal kedunungan wahyu kedunungan wahyu Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango nengi lewu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dadi tidhem madane paduka Karang Kadempel. Sasamunipun midhangan sabdanipun Kula Semar Badranaya. Datan mubah, datan musik satriya tetiga kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Datan sanes sejawi amung rawuhipun pun pandhita ing Sukalima semawon Kirmati Harya Sengguni. Ingkang wonten minggah matene pendhaping Karang Kadempel galiah miyak sangganing para kalih samiya gantung sipo mangring para kawula kanca piyak ana piyayi rawuh kanca piyak ana piyayi rawuh mene dalan.
Bopong teratebang rayungan omah lengkung gumelong rumambat bedyan kesemukang mawur raras kodok blegeku bugek sak bulita mel nolo garing iki ora pangling kaya penemban Durna sing rawuh ana ing Karang Kadempel. Gondhok iya, Pak. Umar kleru to, Pak? Iya. Gondhok bleguduk iki Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna iki kaya arep ngucap lelageane. Blegegku. Ora ta ya iku mah do ijol-ijolan iki piye ta iki? Gondhok bleguduk selalu gembel semarante hawala. Iya Semar, aku yang merapta ning Karang Kadempel. Wilujeng Remban. Slamet tekaku. Rakyana-pati Wilujeng. Iya Semar slamet tekaku niring Sambikala. Enten apa Remban? Lah kok janur gunung Kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise santata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badradrana ning Pedukuhan Karang Kadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa-apa to wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel. Siji tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh. Dene dungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjake babakan sasmita yang mesti napa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana napa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aran wahyu katentreman. Mongko sasmita ning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhake wahyu mau kowe Semar kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badranaya saratranane apa lan bakal tumedhake wahyu mau mapan menyang endi. Kowe bloko. Yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe bloko nek dadak nganggo pitukon kowe kandha Semar. Kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undhake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah. Ora tau tok owah bangun. Ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sesekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ing alam padang nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe bloko menyang didununging wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syaraté apa? Yen kowe gelem bloko, kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa ditandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora ditandani. Tegese ora usah dadak ditandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar. Ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono. Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul. Semar apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku itu dadi seksi. Mula iki ming gampang banget lho. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup bloko. Tumedhake wayu kuwi nang kene syarate iki. Kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa-apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nek ndi ora usah dadak kangelan nite kereta. Saben kereta liwat
para kawula ndodok nyembah karo kowe apa ora jeneng kajen keringan. Lho kowe rungokno Semar, kowe bakal diwane kreta kencana. Mengko yen kowe diwane kreta kencana, anakmu telu Gareng Petro Bagong kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Lumayan iki entuk angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kreta dusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kok sik. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyono apa bakal tak wenehi. Wis, ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang didumun turun ning Wahyu Katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar. Tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana. Luwung aku neng kene, najan dadi deking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngludo peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Tenang Mar. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline nih. Ketok asline nih. Penemban Durna. Lho, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petruk? Tegese kowe iki ngerti wayang. Iki Gareng kae Petruk iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Wah, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku Gareng karo Petruk ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati, pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Suwita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar iki uripe pancen yo mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong iki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik. Dadi kawula ya kawula sing becik. Dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik. Dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe mau piye jajal iya sesuk? Penyakit. Ameng bondo donya kok dumumukke Semar, mbok keke aku. Iya kowe. Nesu ora positif ki piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar. Nek kowe ora gelem nduduhke ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak rudo paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marahi aku muntape pingsan. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep nuduh paripeksa karo Semar. Semari bapakku. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Rudo paripeksa. Bener. Kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek arep nutuk paripeksa boleh, silakan. No comment. Sik. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Apa? Anggere wis nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi tak gawe wirang-wirang. Oh, metu njaba. Ah iya, wis kulino aku nek tak kenjop. Metu njaba dipate Kurawa diketapi.
kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku iki gak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu iki lagane ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Kok ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendhun jero karo bapak. Iya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabecikane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Panjenengan ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri dengkulmu mlacatku. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Tandangane. Nek ngono aku melu le. Nek ngono aku melu. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti dhek. Nek kowe mati, Pak. Nek aku kuwi anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi joto kaidet aku ora dhewe aja. Ngerti aku dikandani tanggaku sing poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok leh muwe tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, Men mati. Terus anakmu sing ndoteng pendono matane kuwi jeng apa ku? Ora ngerti belani karo bapak wae. Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Duwe pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyok. Ora ndek pamrih apa-apa. Tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya, maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Wis ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Betut. Aku wis paham nek wis ado sengit karo aku. Ning iki tak ketoke nggonku lampah. Sih aku liwat buri omah. Kae dong goleki aku udah tingak-tinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petro pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedhuwek. Nek dong goleki aku udah bingung. Nek dikubur Kurawa ora ada bingung.
rada kepapak bawat nyobentar kepapak nyomong gue ngaloko oh nolo garing wila duwer mau nanti ya kita ini mangkat nomor 1 iya aku saya kepethuk rasa tampa mau diar aku wah cilaka tenan iki lho kok kowe mburi Kang aku liwat mburi omahe tapusi wis tandangi penake tandangi penake jempolmu mlacat aku mengi wangi kok kowe mangsamu aku ki mengi wangi kowe mau saka ngendi geronge lho nek wis asem ki rasa digerongi rasa Pancasila oh apenane nata wayang ndak ndasku mumet kirong lasem ki rasa muni ora apa-apa goblok salah meneh aku sono dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki wis adoh dhewe kesia-sia lah iya awing kowe iki cukup nata wayang ta ngempake ndak aku bingung aja nganti kalah karo jelali putra-putri Indonesia kang sejati wing kuwi rasa nganggo ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur satama Bagong bapakmu ndi nang kono kene ora gelem tak rudo paripeksa nglangkai kuwandaku pecah sirahmu pecah diadamu antem mencelak mripatmu jotos mrotoli untung wilaikan tebak dadamu jemblung tak uncali sikil janggutmu nyepleng utekmu waduh kuwi tenanan apa ora ameng saya serem menan kono ya serem aku ya serem mergane banyu tangga tak ayoni kata jari ora apa-apa rumangsane wong Bagong wong loro saudan telu saurupan Kurawa ora bubar ayo nata manjura Prabu Baladewa mati binatang senguli iki Bagong us aja ngawur-ngawur lha nomor pamu katene kamu jungkur sam nata mandra Prabu Baladewa kan minta kasih jatra napa ora senapa ni manjaba Darsono lan sepiturute mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye nyawang aku ora nata mandra Prabu Baladewa Dewane pintu wasi jodro yang para sura Darsono dipuji manjana damel. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenang. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane.
Iki aku ndapuk Baladewa ki mung kanggo guyon, aja dijupuk Baladewa tenan. Melu mayang seprono blas orang gatane ceceki bocah. Aku kok ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ya. Ya gilaku kepati-pati. Bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo. Udus. Kakang Durna, pripun Pak? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mami nggih. Bagong kuat nadahi Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nyilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe. Luwung tekaning pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Apa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengune iki, Sengkuni sapa? sik. Waduh kacamataku ta. Darantasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika niki kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang yo mengentene. Ayo iso pindah-pindah. Sabar. Sabar ana watese agi kulon praga duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditersani harus sing gawe urip kuwi wong sing santai. Sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Ya. Kanthi sabaran ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Ora tak timpal bareng. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cundha. Maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara Umup asat ya kena, umep ya kena. padha-padha ampuhe. Heeh. Nek meng kowe tus ngono terus Manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lho ora? ora mati dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarat apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundha maneh kowe ora apa-apa. Nane, Iya. ayo gawe diwanti. Oh sik to. Aku wis apa to? Darantasena. Ora basa. Oh iya. Lupa kok love you. Kon gak mancing liwat pundi? Liwat cara sukma. Mbah. Tegese Ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Sep-sep ngene ya. Ya. Ngampet ambekan. Aku lek ora ngampet ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun nggih pun.
Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dilebani sok guyu wae. Totok mutar kowe. Wis, pun wis. Kowe lah kok ora bendel. Ora. Danan padahal bentuke beda lho kudune nek mlemplung-plung awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Ora apa buang-buang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donaya yo, aku tandingmu sekarang. Kendel wae liwat petengan idan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa wae? Nggo dreyar bengkel ya. Hus. Drei dengkulmu mlacak ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cunda Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh ora tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cunda Manik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku. Cocok mati wae, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saplake lockdown 6 sasi iki pilih tanding boboting iso boboting kentangmu bobote pira? Nyok abot e. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak golek mlayu iki malah kentongane saya cepet. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok mung Cunda Manik. Ces Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Nah, kok malah raup. Oh, mati aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Cunda Manik wae mental apa meneh apa iki? Keris lok pira kowe? Oh, ayo, milianya. Engko nek bare tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alem langsung bles kono ora masalah. Mun aku mati ora masalah wis to. Kowe ora dikeluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula bapak wong Akasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi kok tumungkul nak ibune Prastiwi. Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget.
Alon sik ya. Ya alon sik apa. Hei. Kok dadi ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Cek, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Ora omong. Asalae kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watak kowe. Tiwas tak kon nyoba iki bener iki. Nah jadi lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplus. Apa? Ten saplus. Ten soplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Ereksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho, lu kabasa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf, Bapak Bagong iki kan kok trondal-tronjol ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Den. Kang roko kekalih teng pundi, Ndara? Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya purnama sasi sampean ming dereng mawon kula blakani to Den nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra loro pustaka Jamus Lima Sadada telu Kyai Alu Goro. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watak Yangkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Lima Sada. Yen pancen ngono aku tak sowan ing Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandruka nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayitna semurire seka bali lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jahe monggo mawon Petro tak kandhine monggo mawon Garing tak jahe nggo kanca waduh entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki koclok dasmu kuwi keseron kowe iki keseron krungu wonge nek liwat bumi do mangkat tone aja lali mampir Ngoro-Rombo pathuk nggih do gara-gara sik nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit njaluk pamit joge nyuwun pamit Gusti Semar
Laning kalang gawana klara pandhan muncara tinon lir kekonang suram sorot ekan padang Werkudara iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan gage timbal ana wikadine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diakeke matur nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngosaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhake kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakekne Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel. Paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena darbe panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka jamus miyang Jimat Lima Sada. Ora kita ngamung tulung kedheping paningal kudu lenggah ning Karang Kadempel dadi syarat sarana tumedhahing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lerkin sanging risang mawe gandrung cah bambung Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuh apa? Mula saiki gage petungan kanggo narasing ganep. Pustaka jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sasowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowaning Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe nadyan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cucu briyani. Mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sangaku yen kowe bakal nyuwun pustaka jamus Lima Sada kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora wela ta. Pratmara Sang Arjuna semuanya semuanya kang kamanungsan kang kasrepan tingkahe mungsa Arjuna wonten paring adaw kadang Jodipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan lan atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru diruning atase wong tuwa lah kok dadi padha panca bakak kelawan atmajane dhewe. Kyai tak kandheni pustaka jamus Lima Sada wenehna kelawan putramu Si Antasena babar pisan siadi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai.
ngeten bapak nek Cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang saning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadi seksi. Bisa uga karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kedhek seranggon. Well, wis pancen curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku pemungsuh. Ora sampeyan melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep diapake aku manut. Wah, aku ngaku Yantasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamplung menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lek. Yang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna. Gatotkaca kasinggihan po. Lha iki Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk? Nek ngaten udu kowe. Wis. Gatotkaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Kala ngarepa Kresna tantan tulasa hanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestunkara. Aku dadi ming tumuruning kanugrahan bae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra. Kosek to. Dawuh Kakang Semar piye? 3 pusaka ngedal lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Liwasadolan Kyai Alugara. Ingkang sowan marang Negara Ngamarta Dimas Antasena, ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Koko Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares Kresna langkung tresnanira Wiladal Antarja inggih kula kasinggihanmu. Ane om wale-wale menapa suwan kersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Nang sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wahing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku?
kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro Wa Prabu. Wah, jagat batur jagat pangestu ngoro wae lah ta. Antarsa wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugoro kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kalian awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugoro kuwi wigati nang kene Srana tumedhaing kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugoro kon tekan kene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sak utusan karo kowe. Oh, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugoro, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badraya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badraya. Iblis lanang karepe iki. Wah, menungso lantaran saya iki binatang. Wah, iya karo para dewa. Kirane karo Mandura Prabu Baladewa. Wah, tak kesek wani karo Mandura Prabu Baladewa. Wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Kyai Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura kene margane patimu. Koko Prabu. Laruta saking Kutha Sang Kala-kala yen namoto saha Sang Sri Hasna inggih oh ora santen tok pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman bae apa ngegonggonge di menake Werkudara kira-kira Baladara wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir piye sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong ler-leran nyakit cobi remeh to ming diwane niru gareng lho gareng niku nek wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi setan las melirik matatane mboten melirik panci kira ora Bu yo terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Alugoro terus nanging senjata cakra ya to paringke inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kuwi lho. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bae-bae. Kuwi pamunaning satru sekti. Cakra kuwi ngedapi-dapi kekuatane kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir piye to? Sawengi ngaten mawon. Pusaka Alugoro diparingaken ngono mboten? Yen tak paringke, Koko Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wanyake. Yen aku nesu. Apa-apa sing isa nesu ming Ratu Mandura piye? Sing isa nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni ngampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampluk iki. Kula mawon wedi karo garing. Nomalis panjenengan. Nek pun nonton niku wis ora diarep sapa-sapa. Monggo pusaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wis sarupan lah Kang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh lho, iya yo.
wong edan wayang diosak asik. Gareng arep apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima sada. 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 Lah iki iki Gusti paringono sabar, paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mengkari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke yo Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petruk itu. Iya. Nyo. Nggonaku padake ora. Aduh. Salah wong Kancing Gelung ki bolongane cilik kok teng susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling para Jawata utusaning adil ingkang badhe ambabar katentreman Mandara.